Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimina wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Wa qala lan matur utawa ngeluh sapa ar-rasulu rasul. Rupane Muhammad dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jeng ben kanjeng Nabi matur teng Allah ya Rabbi do pangeran ingsun. Inna qaumi sak temne kaum ingsun Quraisyan tegese wong Quraisy ittakhadhu iku ngalap sapa qaumi hadzal Qur'ana iki lah Qur'an dialap mahjuron ing barang sing ditinggalno. Matrukan tegese Qur'an iku dadi barang sing ditinggalno. Qala dawuh sapa Allah taala wa kadzalika lan kaya mengkono kowe dhe musuh kama ja'alna tegese kaya oleh gawe ingsun lakaman sira Muhammad kowe tak gawe aduan ing wong sing dhe musuh min musyriki kaumika saking musyrike kaum sira ja'alna gawe sapa ingsun likuli nabiyin kedhe saben-saben nabi qabla kasedurunge sira ingsun gawe aduan ing musuh minal mujrimina saking pira-pira wong sing tukang dosa ayat musyrikina tegese wong sing musyrik. Fasfir mongko sabar sira kama sabaru kaya oleh padha sabar sapa nabi-nabi sedurunge sira. Wa kafalan nyukupi sapa biro-bika pangeran sira apane hadian oleh ngeke petunjuk la kamaring sira wa nasiron lan dat sing nulungi nasiron tegese nulungi la kamaring sira ala ajaika ngatasi pira-pira musuh sira. Wa qala lan ngucap sapa alladzina kafaru sapa pira-pira sing kafir ngucape laula nuzila alaihi alquranu jumlatan wahidah. Laula nuzila boyo diturunno halan nuzila tegese boyo diturunno alih ing atase Muhammad Al-Qur'an. Oleh diturunno jumlatan hali jumlah wahidatan kang siji. Maksudnya ora usah sithik-sithik langsung dadi sitok. Kataurat iki dene Taurat wal Injil lan Injil wa Zabur lan Zabur. Qala dawu sapa wa ta'ala nazzalnahu kadzalik. Manane nazzalna nurono ingsun ing Qur'an kadzalika hale kaya mengkono ikilah sidik-sidik maksudnya tanjim atau sidik-sidik mutafarraqan tegese sidik-sidik. Quran tak turono sidik-sidik linusabita supaya ngukuhno ingsun. Ingsun ngukuhno utawa gawe tetep bihi lan Quran fuada kaing ati sira Muhammad. Nukawi tegese nguwatno ingsun qalbaka ing ati sira Muhammad. Warat talnahu tartila lan maringi tartil ingsun ing Quran. Manane ngurut-ngurutno ingsun sidik-sidik tartil manane maca sing urut kosidik hu ing Quran tartilan lan tertentelan. Ataina tegese nekane ingsun bi iklan Quran sean ing sidik badha sein sause sidik sing liya. Bitamah hulen kelawan tempo. Watu uddatin utawa ta'uddatin untuk semua ta'uddatin utawa watu uddatin lan kelawan lon-lon. Litayassuri fahmihi supaya gampangno memahami Quran wa hifdhihi lan tegese ngapalno memahami Quran wa hifdhihi lan njaga Quran. Tapi ngapal Quran njaga ngono. Wala ya'tuna kalan ora nekani sapa kufar ka ing sira bima salen iklan siji perumpamaan fi itali Amerika ing dalem batalno urusan sira Muhammad. Illa jinaka kecuali nekano ingsun ka ing sira Muhammad kowe tak tekakno bi hakik lan barang hak ada fi kang iso nolak lagu maring barang batin. Wa ahsana lan luwih apik apane tafsiron apane penjelasane bayanan tegese penjelasane. Alladzina yukhsyaruna ala wujuhim ila jahannam. Alladzina utai akeh hum utai kufar iku alladzina wong akeh yukhsyaruna kang den giring sapa alladzina ala wujuhim. Ing atase rai-raine kufar yusaqauna tegese den giring sapa kufar ila jahannam maring neraka jahannam. Ulaika temu kono-kono kufar ku sarun iku banget elek apane makanan panggonane. Wa tasarrul makanu jahannam neraka jahannam wa adlu lan luwes sesat apane sabilan dalane. Akhtau tegese luwes salah apane torikon dalane minwirihim dibanding liyane kufar. La wa ta akhtau torik elek-elek dalan to salah-salah dalan kufruhum kekafirane kufar.
Walaqad atena lan teman-teman paring ingsun Musa ing Musa alkitab ing kitab Taurat tegese Taurat. Wa ja'alna lan gawe ingsun ma'u sertane Harun, ma'ahu sertane Musa akharu ing dulure Musa, rupane Harun. Musa tak paringi Harun waziran hale dadi pembantu. Mu'inan tegese dadi pembantu. Mulane diarani menteri, wazir, wuzara manane pembantu. Fakulna mongko matur ingsun idzaba budal sira. Ilal kaum maring kaum alladzina rupane kaum kadzabu kang padha mendustakan sapa ladina bi ayatina kan pira-pira ayat kita. Manane kaum il Kipti tegese kaum Kipti. Manane Mesir diarani Egypt nang kata Kiptiyah. Manane kaum Kipti geniku Firaun tegese Firaun wa qaumihi lan bolo-bolone Firaun. Fadzahaba mengko budal sapa Musa lan Harun ilahi maring Firaun lan qaumihi birisalati lan gawa utusan. Fakat dzabuhuma mengko mendustakan sapa kabeh huma ing Musa lan Harun. Fatam marna gum tatmira. Mongko rusak ingsun ing Musa lan Harun, hum ing Firaun lan qaumihi. Fatam marna mongko rusak ingsun hum ing Firaun lan qaumihi tadmiran klan rusak tenan. Ahlaknahum tegese rusak ingsun ing kabeh, ihlakan klan rusak tenan. Pun kula terangaken gitu terus jeng ben Kanjeng Nabi wonten kitab sing jenenge nu Shikayatul Quran. Di jeng ben Quran sing kita waca ping wadul teng pangeran sikayah wadul ning pangeran mergi nasibe itu ditinggalkan, maksudnya boten dipedulikan. Lajeng ben termasuk Rasulullah pas sowan pangeran niku ben teng mahsyar niku Nabi ngeluh ya Rabbi inna qaumit takhudhu hadzal Qur'ana mahjura. Gusti nasibe Quran niku mun dimbarno. Dimbarno niki kula waca nggih teng ngene tafsir sawi ngaten nggih terus jenengan ampun dadi khawarij. Artinya gini ya, orang membiarkan Quran itu macam-macam. Ada yang membiarkan secara kuliah, dibiarkan total, diabaikan. Bahkan tidak diyakini kalau itu kalamullah. Tidak diyakini sama sekali itu sebagai nopo wahyu, sebagai nopo kalamullah. Itu kafir, berarti kafir tulen, benar-benar kafir. Ada yang membiarkannya itu semi, agak iya, agak enggak. Ya iman tapi gak paham. Nak kepengen paham, ya bebo iman. Ini ruwet nih kemudian. Ini kata sangat. Dan itu ya Muslim, tetap mukmin tapi dianggap fasik. Misalnya contoh gampang ya, contoh paling gampang. Niki kula waca gitu. Terus niki benjinan gak dadi khawarij. Kula waca Arabe mungkin kula terangaken. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura. Terus napa bahwa Kanjeng Nabi ngeluh Quran itu dibaro wong kafir, manane dibaro walam yu'minu bi. Fahadil ayatu waradat fil kuffar. Fahadil ayatu waradat fil kuffar al-mu'ridina 'anil Qur'an. Alladzina lam yu'minu bihi. La fi man hafidhahu minal mu'minin tsumma nasiyahu. Nggih kula waca. La fi man hafidhahu minal mu'minina tsumma nasiyahu teng qauluhu mahjurun. Wa in kana yu'atabu alaihi fil akhirah. Lima warada man ta'allamal Qur'ana wa alika mushafahu lam yata'ahadhu wa lam yanzur fihi jaa yaumal qiyamati muta'alliqan bi yaqulu ya rabbi abduka hadza ittakhadhani mahjuran. Ikdi baini wa bainah. Terus ngeten ya. Dawuh Imam Shafi'i sebagai pensarah Jalalain dan dawuh ini pasti benar. Saya pastikan benar karena saya berkali-kali baca di Bukhari dan saya ajarkan di sarang di mana-mana saya ulang-ulang. Ayat ini bagaimanapun turun pada orang kafir yang i'rad meninggalkan Quran itu artinya tidak menganggap itu sebagai kalamullah, tidak menganggap itu sebagai nopo kalamullah. Tapi kalau orang mukmin kayak kita ini mukmin meninggalkan Quran dengan arti tidak mengamalkan, ini tidak mengamalkan, itu mau fasik. Fasik wae ya ora sida kadang-kadang. Mergo taate luwih akeh. Nggih taate. Nah, misalnya ngeten contoh gampang. Wonten tiyang niku maniak perempuan. Nak zina ora gelem tapi nak ra ngegang ning perapatan delok wong ayu ngelu misal. Ya akeh wong Islam mayoritas nggih ngoten iki. Kelakuane. Nah, itu kan dia ini ngerti, nah itu salah cara Quran. Qul lil mu'minina yaghuddu
min absorihim. Orang mukmin itu nak iso meremno aja sampai delok wong wedok sing mboten mahram, mboten bojo. Wa yahfadzu furujahum, dan menjaga farjinya dari zina. Separuh sukses, misalnya gak zina sukses, tapi nak gak delok ora sukses. Setelah itu nanti tepak-tepakan nak pangeran tepak nggih nyepuro, misalnya didelok wis sama Islami suwi wis jenggoten wis macam-macam. Di sepuro. Pamane sing wis tedher melarat kaya rugen sepuro wis. Semalarat iku kafaro iki, melarate niku kafaro. Macam-macam. Terus wonten tiyang alim. Biasanya dosa terbesar wong alim ora wani nahi mungkar. Karena ndak punya nyali atau punya perhitungan khas wong alim. Nah itu nanti kena khitab laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru an qaulihimul itsma wa aqlihimus suhud. Mestinya orang-orang terpelajar itu harus mencegah kemungkaran. Nah itu biasanya orang alim tidak punya nyali karena tidak punya otoritas. Misalnya kalau di Indonesia tidak berhak punya SK atau apa, gubernur doli, gampang wali kota, kiai hanya berteriak zina haram, doli haram, tapi kan gak di otoritas gubernur. Atau wali kota nih, gawe SK, ngaku pamong praja, iso bubar. Macam-macam. Rian di Jakarta ada keramat tungkak, sing iso bubar Sutioso, teng doli sing iso bubar wali kota sing sakniki wedok. Malah kopi DI ora king PKB. Misal, leboten niki kan ilmiah mawon rasa tersinggung biasa mawon. Leboten rasa tersinggung. Nah itu wis ngoten niku wis sudah begitu. Tapi ulama mbok arani kalah ambek wali kota sing wedok ubarodo iki ya keliru. Taruh saja sama hitung saja. Orang yang ndak zina karena didikan ulama mulai sipir, mulai kelas TK, TPA itu jutaan. Taruh saja misalnya Mustafa di murid 20. Ada orang di murid 100. Orang yang dididik supaya anti zina oleh ulama itu hasilnya jutaan, mungkin puluhan juta. Dan mereka punya generasi berevolusi anti zina dan anti zina nganti mati. Itu juga nahi mungkar karena maknanya nahi mungkar itu al-intiha anil mungkar. Pokoknya kejadiannya tidak jadi mungkar. Itu yang saya sesali dari orang-orang mubaligh. Mubaligh itu sering bilang nahi mungkar itu kayak bubarodoli. Tidak seperti itu saja. Setiap kemungkaran yang dihentikan itu namanya nahi mungkar karena maknanya nahi itu mencegah. Mencegah artinya tidak melakukan atau tidak terjadi. Dan itu ulama kontribusinya besar. Hampir semua pondok misalnya kalau nembe buka niki, kalau nanti cerita tentang Pak Rumanto, kalau nanti cerita, Mas Rum, dia pondok ura satu tenanan, soalnya ngaji, sholat semadep mulan, sekolah umum pondok, para usaha ngasih lo santri alim, nak tepak ya alim, rat tepak ya wis. Paling tidak kelebihannya pondok pesantren itu satu, misalnya kiai ini ra alim, atau rapati bener, ada kesepakatan mentabukan zina. Jadi kelebihannya pondok pesantren itu ada kesepakatan mentabukan zina, mentabukan nyolong, mentabukan melakukan sesuatu sing asusila. Sehingga kita punya konsensus dengan tradisi mondok, tradisi TPQ, TPA itu ada konsensus di mana barang buruk dihukumi. Kowe ora usah bayangno ideal, percontohan ideal, itu hafid yang nanti lahnya, nak dilombakno menang, laris itu sudah usah begitu, sudah usah berlebihan begitu. Ini penting kolaborasi. Jadi maling juga sama. Polisi nangkep maling berarti nahi mungkar karena malingnya tidak jadi maling. Tapi jutaan orang tidak maling, yang malah nggak pernah maling pergodidiane ulama. Polisi tak nangkep sing wis tahu maling, ya nahi mungkare wis kadung tahu maling. Bubarone doli wis kadung tahu zina. Kalau ulama malah didik santri, didik umat mulai cilik. Dan banyak jutaan orang yang bahkan nggak pernah zina karena didikannya ulama. Mulai sing nganggo karisma sampai sing meden-meden iso bendiris alat kelamine macam-macam. Iku modele rugen sing iso nerangno. Sing iso nerangno wong tau zina wedok sok men dicubles iku rek. Iku ben bagiane rugen aku ora mentolong nerangno. Wis macam-macam lah orang ngekei penjelasan. Nah itu kalau baleni malih. Bahkan di antara akidah ahli sunnah ini rumah Allah tenang. Sampai boleh tidak cocok. Nah ini arah cocok keliru. Neraka sama. Bikin nasib pangeran. Intaj tanibu kaba iromatun hauna anhu nukafir angkum
sayyiatikum. Wong sing sukses ngilangi dosa gedhe iku insyaallah dosa cilike disepuro. Misalnya kaya ruhin biasanya perapatan delok wong itu. Ya ditulis ya Allah. Lipate ruhin dosa. Atine angen-angen tapi ra kasil ditulis terus. Ditulis. Tapi dekne sukses ninggalo zina. Pokoke aku nak delok gelem tapi nak zina ora ngarah. Itu iso wae ning akhirat disepuro. Mergo barokahe ninggal dosa gedhe. Misale sampean gudeng mbek tangga, penggawe ning ngrasani dosa. Tapi iso disepuro mergo gak nyantet gak mateni. Jadi di semua segmen dosa kan ono kelas atas. Misalnya ra cocok nganti mateni kelas atas. Tapi nak ngrasani tok kelas ringan. Seneng wong wedok zina kelas berat, tapi nak ndelok tok kelas ringan. Iku iso wae iso ben iku barokah ngeduwi sing gedhe, sing cilik disepuro. Jika kamu jika kamu menjauhi dosa-dosa besar, nukafir angkum saya. Wes awong zuhud ra percaya lah piye wae ku dawuh pangeran, piye kudu iman dan ini menguntungkan Mas. Kudu iman. Pokoke anggere hasil ngaduwi sing gedhe, sing cilik disepuro. Tapi pertanyaannya jare Fathul Mu'in, masalah sing cilik iku terus wis kadung gedhe. Kan gak sida cilik. Akumulasinya kan gede. Makanya Rasulullah pas nerangno wahyu iku sempat guyon ngene jare Nabi. Kowe roh gunung jare dawuh Nabi. Nggih ngertos ya Rasulullah. Gunung gedene ngono iku kok butiran pasir cilik-cilik. Dadi sawae dosane kok cilik-cilik wis dadi butiran pasir, sing wis dadi gunung. Lah iku mulane jare Fathul Mu'in nak narifi wong saleh iku sapa? Wong saleh iku wong sing taate luwih akeh timbang maksiate. Ora kok ora tau maksiat ora mungkin kok. Cuma masalahnya akumulasi maksiat ini kan tinggi sekali. Maksiat misalnya, contoh gampang wong melarat lah, sing biasa ning perapatan, maksiat itu siji ndelok wong wedok maksiat, ngrasani wong sugih maksiat, engko hasud maksiat, tukarane mbek bojo maksiat. Wes pokoke terus, nek sing wong sugih maksiate iku wis padha, nek wong wedok padha melarat sugih padha. Aneh wae. Ndelok wong wedok sombong, nyepelekno wong, ngabelo dunyane padha. Nah itu asal kue iso ngilangi sing gede, iku insyaallah ana kemungkinan besar sing cilik niku disepuro. Tapi syaratnya kudu tetep cilik. Paham ya? Yo kene ora syaratnya kudu tetep cilik. Mergo gunung gede ning kono iku kok akumulasi kumpulane butiran-butiran napa pasir. Masamu gunung apa watu sitok mboten ya pasir cilik-cilik niku. Iku ditumpuk sakmono ramene dadi napa? Gambar buaya, gambar dinosaurus itu titik akumulasi itu digambar apa? Dinosaurus. Dan masamu gambar gak kok titik sitok. Mesti kayak gambar dinosaurus, gambar mobil tanker apa kapal tanker tetap kok titik sitok. Di titik terus suwe dadi gambar budi. Mungkin ngebuki kertas entek. Ana bercak-bercak putih sing ora dadi gambar. Berarti akeh bercak ya kan? Yang melane tak disetoat itu ora tau nglakoni dosa gede lan ora ndlurung ning dosa cilik. Itu disebut wala yusirru ala ma fa'alu. Mboten napa? Nah, orang seperti ini itu tidak bisa dikatakan kafir atau murtad. Hanya Khawarij secara goblok mengatakan orang ini menjadi keluar dari Islam. Mulane ahli sunnah giat tinggi pol wong Khawarij. Bahkan merangi wong Khawarij luwih apik timbang merangi wong mukmin. Timbang merangi wong kafir. Sama tak cerita ini, mohon sampean kudu percaya bae kula. Saya pastikan kalau ini hadisnya sahih. Sayyidina Ali itu mau perang melawan orang kafir. Setelah beliau berangkat di Nahrawan ada orang-orang Khawarij, salatnya khusyuk era karuan, posone khusyuk. Kalah Sayyidina Ali, khusyuk-khusyukan salat, khusyukan poso kalah. Tapi mereka itu Khawarij. Orang Khawarij ciri utamanya adalah mengkafirkan orang Islam yang melakukan dosa besar atau tidak bermadzhab kayak mereka. Akhirnya sampai Istiqlal menghalalkan orang Islam. Sayyidina Ali gak jadi perang melawan orang kafir tapi melawan tiang Khawarij. Terus aku apal tagnya di Sahih Bukhari di Muslim. Bagaimana mungkin saya merangi orang kafir yang bahayanya bagi kita itu musiman. Sementara saya meninggalkan orang Khawarij di antara kita dan mereka mengkafirkan kita, membunuh kita. Artinya ngeten lho. Cara logikane ngeten. Misalnya kula musuhan mbek wong kafir. Misalnya taruh saja Singapura itu negara kafir misalnya.
kita harus musuh orang Islam karena orang Islam itu musuh kita. Siapa orang kafir? Kode kafir musuh orang Islam. Jadi nak rapat ngono kita serang umat Islam. Kita serang umat Islam. Kan siapa? Darah kita itu Islam. Mau khawarij kurang ajar tenan. Kita serang orang kafir itu. Isa apa khawarij itu? Mulai bener sing ahli kena apa khawarij wong kafir itu cek lumayan wong kafir. Wong kafir nak rapat keputusannya ayo nyerang orang Islam. Berarti darah kita itu cek Islam. Wong khawarij musuhi kita ayo serang orang kafir mantel dia sing rapate itu. Lah ngono kok ora iso paham. Lho boten cara kowe ngrungokno rapate wong kafir wong khawarij itu seneng ndi? Lho seneng wong kafir dari mungkin. Perkarane rapate wong kafir jek ayo serang umat Islam. Rapate wong kafir ayo serang orang kafir. Apa wong kafir? Mulane ora ana critane ulama iku paling anti mek wong kafir. Mergo ning hadis sahih Bukhari Muslim sebenarnya umatku elek-eleke wong khawarij yang rukuna minaddin muruqas sahmi minar ramiyah. Keluar kok agama Islam koyo keluare anak panah saka nopo busuk gak balik blas. Kok jare Kanjeng Nabi umatku dintekno wong khawarij. Lho wong kafir kok ada sing masuk Islam. Perkarane tertarik mbek ajaran Islam. Wong khawarij gak mungkin. Tertarik mbek kiai, mungkin hukum kafir kiai deh kok. Kok tertarik piye? Wis uring-uringan tok. Wong kiai dhewe wis dihukumi. Kowe salat wis sopan. Ono ora tertarik. Salate wong kafir. Kok wajib. Mulane Imam Syafi'i tak anggap wong alim tenan. Dekne anggere ana ayat kok digo ngritik wong Islam gak trimo. Oke, wong hafal Quran lali dikritik pangeran, tapi tetep ora mlebu ayat iki. Maksudnya Imam Syafi'i dawuh, oke wong hafal Quran lali iku dikritik pangeran, tapi tetep gak mlebu ayat iki. Jadi paham ya, makanya sampai kudu dia musuh, ben seru, ya beribu bener seru. Tapi gak usah musuhan ambek wong Islam. Nak musuhan dia sing ringan-ringan, selain dengan mbek bojo, rasa-rasaran mbek tonggo. Pokoke aja nyantet, aja mateni, paham ya. Cara cocok iku ya pokoke ngrasani nggih kelompok lah, geng kecewa misalnya. Ya misalnya pengurus masjid terdepan nggih kelompok anti takmir saiki. Engko ndekne semoga iku gentenan ngrasani wis ngono nggih kegiatan geng, apa? Geng rasane. Nah, cara kula bagus itu. Yang penting rasa dihalalno barang haram, nggih ngrasani iku barang haram tapi rasa daripada dadi udun ben ngrasani wae. Sementing mboten mateni. Disebut apa intas dan ibu kabeh iromatun hawana anhu nukafir angkum sayatikum. Kowe nak berhasil ngilangi dosa gede, insyaallah sing cilik di sepuro. Mulane akidah ahli sunnah. Senajan to wong ora istighfar ora tobat, tapi nak ngudoi dosa gedhe ku sing cilik diilangi. Wa bistina binil kabair tufaru saghairu wa jaludu yukafiru. Wong nak berhasil ngilangi dosa gedhe, iku sing cilik mbek Allah napa diilangi. Tapi mau syaratnya sing cilik tetep cilik iku eling-eling catatane sing cilik. Lha iya to ben misale ngrasani 10 dina pisan kan sithik. Nak 10 dina konsisten nggih kelompok kan. Akeh. Ojo kok terus cilik terus gak mungkin kan akumulasinya tetap jadi nopo? Besar. Berasa karung kok butiran-butiran cilik. Nah, ini penting kalau peringatkan. Nah, ulama itu harus ngomong gitu terus. Mulane Imam Bukhari dalam juz sekawan termasuk babu kita lil khawarij, babu kita lil khawarij. Itu beliau pertama mengutip dawuh Ibnu Umar ngendikane Sayyidina Umar wa kana yarahum syirara khalqillah. Dawuh Imam Bukhari. Ibnu Umar berpendapat elek-eleke makhluke pangeran khawarij. Alasannya kenapa mereka? Kalau apal persis teke teng Bukhari. Intolaku ila ayatin nazarat fil kufar faja'aluha alal mu'minin. Orang khawarij itu senengane golek-golek Quran. Sebetulnya ayat itu turun kanggo ngritik wong kafir, faja'aluha alal mu'minin, tapi ayat itu kemudian dipakai untuk mengadili orang Islam. Ya taruh saja sing masyhur gini, kita ini kalau ada orang maling kan di penjara. Maling di penjara. Orang zina juga di penjara misalnya gitu. Orang pembunuh di penjara. Muatan itu terus dihukumi wong kafir, alasannya ini pakai hukum liyane hukum Allah, wa man lam yakum bima anzalallah fa ulaika humul kafir. Orang yang pakai hukum liyane Allah dianggap kafir. Hukumnya Allah itu potong tangan, bukan di penjara.
Padahal kita ini tidak pernah mengatakan kalau penjara itu hukumnya Allah kan tidak mengatakan. Cuma kita tidak punya otoritas. Memang maling itu kita ketok tangannya, tapi kita tidak pernah mengatakan kalau penjara itu lebih baik ketimbang dipotong tangan. Dan kita tidak pernah bilang kalau hukumnya Allah itu nggak efektif, nggak manusiawi, tidak pernah bilang gitu. Cuma kita hidup di negara yang nggak motong tangan, ya kita bilang biro-biro malingnya rati kasih Nobel, gitu ngono tok. Tapi dia jangan pernah mengatakan penjara itu lebih manusiawi ketimbang motong tangan. Nah, itu kafir tenang karena kamu keputusan manusia kamu anggap lebih baik ketimbang keputusan Tuhan. Oke, semua ngomong kita tidak berdaya untuk mengimplementasikan potong nopo. Lalu ada orang ini cerita tentang kitab Hayatus Sahabah. Ada orang Mesir dia sok suci protes tentang Amr bin As bahwa Anda mimpin. Pertama kali gubernur Mesir itu Amr bin As. Makanya masjid tertua di Mesir itu masjid nopo Amr bin As. Itu dulu kan termasuk wilayah gubernuran Umar. Umar memimpin dari Madinah, Mesir dulu provinsi. Wong nak darani kira Al-Qibti, napa? Al-Qibti. Mulane Maria Al-Qibtiyah. Wong sani darani Egypt mana napa Qibti. Aniku seorang yang sok suci itu bilang ke Amr bin As, kamu itu tidak melakukan perintah Quran. Dilaporkan oleh Umar, dua orang ini datang ke Sayyidina Umar. Datang ke Umar bahwa pemerintahan Amr bin As itu tidak melakukan hukum-hukumnya Allah. Sama Umar ditanya, apa kamu baca Quran min awali hatta akhirih? Apa kamu baca Quran dari awal sampai akhir? Ya baca, ya Amirul Mukminin saya baca. Apa semua yang ada di Quran sudah pernah Anda lakukan? Ya sebagian tidak saya lakukan. Kenapa Anda dulu orang lain melakukan semua, kamu sendiri tidak? Sebagian tidak kamu lakukan. Loh enggak. Ya misalnya kata Ruhin yang tadi perintah haji deh nih, sebetulnya Gusti nak mau kaji barat buat derek-derek. Uang melarat tuh paling melanggar perintah pangeran, kaji ora, zakat ora, ayo misalnya. Padahal itu kaji perintah pangeran, zakat perintah. Lalu kau iso bantah pulang itu. Nak kaji kan manis tato ailai sabila, lah zakat ora ono manis tato ailai sabila. Zakat ono aturan. Wa atu zakat manis tato ilaiha sabila. Ora pokoknya zakat itu tanpa syarat. Nak kaji ta? Ono syarat. Akeh jihad ngano wong kafir, wong Arab iso nglakoni. Wong meneh wa'id lahum mastata'tum min quwwati wa mir ribatil khairi turhibuna bihi aduwa. Wong Islam kudu kuat. Saking kuate nganti menggentarkan musuhe pangeran. Wong melarat sing kukar-kukur iso getar musuhe pangeran. Ora iso. Ayo, mulanya bener Kanjeng Nabi. Abu Bakar api-api sahabat, tapi ada sesuatu yang nggak bisa dilakukan Abu Bakar. Orang pati medeni wong kafir. Abu Bakar wong sopan. Mulanya Kanjeng Nabi Abu Bakar Islam juga seneng, tapi cek rong legon. Angger Nabi melampau neng pasar ukat, kono tukang geng. Umar niku tukang geng pasar ukat. Jadi dia niku wisane mangan tuh hadiah, anak gelut menang terus untuk nopo hadiah. Menangan nak gelut, wah dia itu senengannya nantang gelut tak menang untuk Nobel untuk hadiah. Itu Kanjeng Nabi mikir, mugo sing Islam iki no enak. Islam butuh preman, kunane kuno. Mulane ngalim-ngalim ku nak di santri preman rada seneng perkarane iku nak di Islam Mustafa barang ora pati diwedeni wong kafir. Tapi nak sing seneng kiai preman, wedi wong kafir ngadepi preman musuhi iki. Mulane kunane ku nak wong alim mesti disenengi preman ora usah kaget. Akhirnya dua orang, ya Allahumma aizzal Islam fi Umar. Muka-muka Islam ini mulia mergo Umar. Artinya gini, ada sesuatu yang Abu Bakar pun tidak bisa melakukan kebutuhan Islam. Ada sesuatu yang sekali Abu Bakar pun tidak bisa melakukan kebutuhan Islam, termasuk ngadepi preman. Nah, buktinya tenang Abu Bakar ketika Islam, ya, orang kafir biasa, tetap nyiksa Bilal, nyiksa macam-macam. Barang dungane Nabi didongakno Nabi nak mboten lepat dinten Kamis. Sing ngrungokno niku Abdul bin Mas'ud sempat pireng pas Nabi ndonga. Ketemu Umar, marhaban bika ya Umar. Muga-muga kowe bejo Umar, aku krungu Rasulullah ndongakno kowe. Pas iku Umar cek preman, Umar ora pati paham buka mlaku ngoten. Wonten ndek akhire Islam. Apa yang dilakukan Umar Islam pertama? Nabi masih sembunyi-sembunyi di rumahnya Zaid bin Arqam. Omai Arqam, Bani Arqam.
Nah, pertama Umar Islam harus protes, ya Rasulullah, kita ini orang benar kok sembunyi-sembunyi, yang batil saja berani muncul kok, yang benar kok sembunyi-sembunyi. Ya Umar, saya menakutkan kamu, tidak usah takut ya Rasulullah, saya ini Umar. Tenang. Kanjeng Nabi teng daleme Zaid bin Arqam be Abu Bakar be Sayyid Hamzah dibayar Nabi Umar, tinggal metu. Marani Abu Jahal, ditotok Umar. Ya Abu Jahalin, kamu tahu berita hari ini? Tidak tahu. Saya Umar sudah masuk Islam, kan macam-macam be Rasulullah tak baca. Marani Abu Lahab, marani kabeh. Iku gentenan wong kafir sing delik. Paham? Jadi artinya gini, kowe nek Islam terima khusuk kok Mustafa enggak memenuhi kebutuhan Islam. Tapi kok preman yo ora memenuhi kebutuhan Islam, mulang wudu, mulang carane ngilangin. Itu preman ra iso. Yes, mohon artinya wong saleh sundelang itu ada kebutuhan Islam yang enggak dipenuhi. Kok kowe maksa wong liya memenuhi. Itu tadi, misalnya kue ulama, misalnya saya ulama, paling iso darani zina elek tinggalkan. Tapi nak wali kota Surabaya iso gawe SK bubarodoli. Ada sesuatu yang nggak bisa dilakukan ulama, malah pejabat. Iso wong roh kabeh sing bubarodoli iku wali kota sing risma. Nah, sing membubarok Kramat Tungkak riyen zaman Sutioso. Kramat Tungkak dibubarok nganggo SK gubernur dadi Islamic Center. Kiai ra iso. Pengajian ya mau kayak mungkin jadi tolong zino ben dicu bersih ngono-ngono tok. Ora iso mungkin gawe SK. SK tanda tangan mungkin. Doli apa? Bubar. Dan kok pengen cinta sudah iso. Lah iki cerita. Lah wong ninggal Al-Qur'an iku ana sing gak peduli blas nganggep Qur'an gak wahyu iku wong kafir. Nah wong Islam senajan to ninggal Al-Qur'an iku dekne iman cuma ora iso nglakoni. Lah iku ora nganti mlebu ayat iki dawuh Imam Sawi wis ta wong Islam saelek-eleke ora mlebu ayat iki. Senajan to yu atabu fil akhirah mergo melakukan kesalahan. Lah klirune wong Khawarij tiap ana ayat ngritik wong kafir karena lafate man itu siapa saja dilebokno wong Islam. Akhire wong Islam dihukumi kafir. Mulane elek-eleke wong Khawarij dawuh Kanjeng Nabi hum syarrul khalqi wal khaliqah. Cuma Nabi mboten menangi yang Khawarij. Lalu kalau nanti mati ya akan ngomong ini terus. Lalu bapak nak santri khusyuk, memang kali rakar. Jadi bapak, pulau nu di guru kali, bapak ambek bangun, bangun ambek santri khusyuk itu kuat. Khusyuk, jong Khawarij gitu. Perkara ada geruang khusyuk, mesti semangatnya ngadili wong liyo. Wong mondok ora tau utang, itu gue dengen pol be wong utang. Wong mondok amen salate ora tau kodok, mbek wong kodok gedhinge ora karuan. Padahal jare santri sing kodok nglakoni ilmune. Jare nglakoni napa? Ilmune, praktekno ilmu. Ya praktekno. Sampe tak dudono kasus-kasus Khawarij. Ya iku mau satu dawuh Sidina Ali. Nek ana wong kafir rapat, ape merangi wong Islam dalam rapat itu diulang-ulang kita harus merangi umat Islam. Tapi wong Khawarij ning rapate kita menangi tauhid, menangi wong kafir. Kayak apik wong kafir. Dan banyak orang kafir masuk nopo Islam. Tak warai iki sampean supaya dadi wong Khawarij ngeten tak warai. Wong Khawarij itu ukunane kuno penenten. Cuma riyen mboten dados komunitas. Iki kula waca iki mboten dadi komunitas. Dadi kula critani iki asal usule Nabi ngomentari Khawarij. Nabi setelah perang Hunain, perang paling bersejarah, mergo wis Nabi wis kondang, wis hebat, wis kuat sekali. Dalam hanya satu kali ini Nabi perang jumlahnya luwih akeh timbang wong kafir. Biasanya kan kayak perang Badar, Nabi 313 wong kafir 1000. Nggih ahli Badrin pinten 313 wong kafir 1000. Uhud Nabi 1000 wong kafir 3000. Jadi selalu jumlahnya itu banyak orang kafir. Perang Hunain itu aneh, wong Islam luwih akeh timbang wong kafir, malah kalah. Jadi pangeran nabi kekasih itu salah sithik wis salah. Perkarane wong Islam ketika jumlahe akeh timbang wong kafir, jare wong Islam lan nughlabal yauma minkillah. Saiki aku ora bakal kalah mergo jumlahe sithik. Mergo jumlahe 10.000 wong kafire mau 3.000. Pokoke akeh wong Islam. Akhirnya Allah malah ngritik wa yauma Hunainin iz a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum syai'a.
Wa taqas 'alaikumul ardu bima rahubat. Summa wallaitum mudbirin. Wong Islam malah kalah. Tapi bareng kalah ujug-ujug Allah diparingi menang. Wong Islam diparingi menang. Kan kula nanti debat mbek seorang kiai. Gus kula tak nangkel jenengan. Kena apa perang Uhud wong Islam kalah. Tapi tak muni tak jawab cangkem kula ya lah. Jarine sih mergo melanggar perintah Nabi ning dhuwur gunung. Mulane diparingi kalah. Lah kok akhirnya menang, Gus? Ya jarine ya Islam ya menang. Perang Uhud ya ngono. Pokoke jarine ngono ya. Iki hukum kok muni jarine. Lah kok ya jare-jarine ya. Maksud kula ngeten nggih. Kita ini tidak pernah tahu sing dikersakno Allah piye ora pernah tahu. Tapi kita membaca. Membaca begini. Allah nyalano Islam ning perang Uhud mergo ora nurut Kanjeng Nabi. Sepakat nggih? Sepakat. Mohon jelas. Tapi akhirnya wong sing mlayu ke perang Uhud disepuro kabeh mbek pangeran. Yo dadi mati syahid. Sekarang sampean darani kapundhute wong ning Uhud itu syahid napa sangit? Syahid. Dihukumi syahid itu dianggap bener apa salah? Kiai ini tangkep. Lho kok wong karwan melanggar perintah Nabi kok dianggap bener? Oh ya salah wong melanggar Nabi. Kowe iku khawarij kamu. Nek ora tobat tak kandhakno Nabi iku khawarij. Wong ora kenal Nabi ya. Kok saged? Sak salah-salah wong Islam ku mau melayu ora anut panduane Nabi. Wong kafir luwe salah, iku kafir iku. Kok lucu kowe iso nyalahno wong Islam kok iso nyalahno wong kafir. Lan akhirnya diparingi menang. Sak salah-salah wong Islam iku yo mau mlayu kok gunung ora sesuai perintah Nabi. Lah wong kafir salah ya apa? Kafire iku. Mulane perang Hunain wong Islam disalahno pangeran mergo ujub joblayake. Akhirnya diparingi menang piye wae sak salah-salah wong Islam jek salah. Wong kafir. Paham? Paham ya maksudnya? Mulane kok terjebak. Lah kenapa wong kafir kok luwe salah meneh wong apa wae darane Islam kok dene darani. Mulane Dewi Ibnu Umar ketika ketemu Khawarij ini tak ceritani cerita-cerita Khawarij ini sing teng Bukhari kula mboten pakai kitab yang ndak sahih. Ning gone Ibnu Umar tuh pernah santai teng pinggire Ka'bah. Niku wonten tiyang Khawarij datang. Takok. Wong alim Khawarij sok ngaji. Ya Ibnu Umar, saya ini mau tanya 3 hal. Harus kamu jawab jujur. Apakah Utsman itu ikut perang Badar? Tidak. Tidak. Wah, berarti dia munafik, munafine perang ora melok napa? Terus apakah dia lari pas perang Uhud? Ya, dia termasuk orang yang ikut lari. Wah, berarti ora bener. Melayu kok perang itu dosa gede. Terus pertanyaan ketiga, gimana pas perang Hunain? Apa do melok mlayu? Yo. Karena wong e Khawarij ape mire jare Umar. Ya Ahmad, ayo Ahmad iki wis bintu sing buanget. Ahmad, bintu ya rene. Bintu sing sak dhuwure bintu wong Arab nak dari Ahmad. Perang Badar itu tak kandhani. Utsman itu mantune Kanjeng Nabi. Di garwa jenenge Ruqayyah iku lara. Utsman ape melok ora oleh mergo kon ngrawat garwane sing gak liya adalah putrine Kanjeng Nabi. Jadi sing ra mulai perang Kanjeng Nabi aja hukume munafik ora melok apa? Perang. Arti blok e. Mulane pas perang Badar menang Utsman dikei saham Nabi, wong dikei saham berarti dianggap melok perang. Ora kok tahalluf koyo munafik. Lah soal Utsman mlayu ning perang Uhud iku ora Utsman tok, meh kabeh. Lah iku pangeran wis ngumumno ning Quran di sepuro. Paham ya? Innal ladzina tawallaw minkum yaumal taqal jam'an innamastazallahum syaitanu bi ba'dima walaqad afallahu. Wong sing mlayu ning perang Uhud ku piye wae ana salah, tapi Allah wis nyepuro. Walaqad terredaksi ning Quran lam li taukid, qad ya li taukid. Allah wis bener-bener. Lho Allah wis ngumumno ning Quran di sepuro kok kowe gak. Iku wong Khawarij, dadi pangeran wis ngumumno di sepuro wae dene karepe ora trimo. Eleke kok ngono. Wong kok eleke niku wong. Nah, kenapa orang Khawarij begitu? Ya pancen uteke wis salah. Kanjeng Nabi zaman Sugeng niku menangi tiyang Khawarij, tapi mboten dereng komunitas. Nabi niku kan ya nabi, nabi udah nubuah.
Ane nak ulama kok gak di nubuah ya rapati warasatul anbiya. Ulama itu di nubuah. Kewarisé nabi ulama. Sing waras men, sing waras. Ngeten dados perang Hunain wae walhasil akhirnya menang. Iki wae logikane sak kliru-klirune wong Islam ku cek kliru wong kafir ya karena kekafirannya itu. Menang. Dan nabi ku lucu. Mirbas, Bang Akrok bin Habis, terus golongane Mirdas, golongane Sofyan sinten beberapa orang kafir. Kalau apal jenenge sampean ra perlu ngapal malah bingung. Pokoke wong kafir-kafir anyaran iki. Masuk Islam mbek Nabi dikei 100 unta. Iso mbok bayangno betapa banyaknya 100 unta. Ghanimah dikasih ghanimah satu. Sahabat Ansor yang bela-belai Nabi mulai diboyong ke Mekah, teng Yasrib, teng Medina, ora dikei apa. Ya Nabi ya gitu santai saja. Angger wong Islam anyaran-anyaran dikei akeh. Sing Islam sing awak-awak sing wis permanen dibaro kene. Padahal yo kiri. Mereka ya kiri sing Islam. Akhirnya faja'a rajulun sasirur ra'si wa iral anan kastalihya. Ana wong teko mripate cekung. Jenggote iku ya tebel, ora kok ora jenggoten nggih mboten nuri terano kastalihya. Mendeli Kanjeng Nabi muni ikdil ya Muhammad. Mat iku sing adil. Mergo dekne ra entuk bagian, wong-wong sing bener ya ora entuk bagian. Nah Nabi kadang metu anae sing bener ra dibagi, sing Islam anyar napa bener dibagi. Mergo niki nubuwah. Ya jawab Nabi ya santai. Fama ya'dilu idza lam akun adil. Ayak manuni ala ahlil ardi wala ta'mun. Ayak manuni man fis sama wala tak manuni. Nah aku ra adil ning dunya sing adil sapa? Mosok langite percaya aku kowe ora percaya. Nabi masih rileks, masih ngendikan masih rileks. Jadi aku ini wa ana aminu man fis sama. Wong ning langit percaya aku. Kok kowe ora percaya aku? Tapi kowe bagiku gak rotok. Nabi cek sempat memberi penjelasan. Wong-wong iku Islami anyar, nak ra tak servis dadi kafir. Ata'allafuhum alal Islam. Lan disebut wal muallafati. Tapi nak golongane Umar, Utsman, golongane sahabat Ansor iku akiluhum ila qulubihim. Pokok imane sak pas krono atine ndekne iman mbek aku ora krono untuk servis, wis pancen iman dadi ora perlu tak servis. Orang itu terus mirip, kecewa karena enggak direspon Kanjeng Nabi. Umar matur ya Rasulullah, izini saya membunuh orang itu. Wong kok nganggep Nabi mboten apa adil. Umar pokoke pikirane mata ini. Tapi apa komentarnya Nabi? Jangan ya Umar, dia itu sholat, yang sholatnya itu tidak seperti sholat kamu. Dia lebih khusyuk. Dia puasanya lebih khusyuk timbang puasa. Tapi yakhruju min di'i hadza qaumun yaqra'una al-Qur'an la yujawizu hanajiruhum yamruquna minad-din murukasahmi minarramnya. Tapi nanti turunan dia itu jadi orang-orang yang senengane maca Quran, senengane sholat, senengane puasa, tapi penggaweane ngadili wong Islam. Sebagian Nabi, sebagian riwayat nyebut yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal awsan. Nah, ambek wong Islam semangat merangi, tapi nak ambek wong kafir dingin-dingin saja. Padahal wong kafir di kesalahan permanen. Nanti kalau jeeling ada seorang kiai ini kuwu dingin pol Gusti. Kuwu dingin pol. Ngrasani ning kiai alim dirasani meh kalih jam. Iki ini sing alim mentul lho. Terakhir dawuh ngaten sing kiai alim. Jenengan nate ngrasani pendeta ngantos kalih jam. Mboten nate ya. Astagfirullah. Jenengan ngrasani kiai pinter, ngrasani pendeta mboten pinter. Jadi kita ini sering begitu, ngrasani podo Islami, podo dure semangatnya ra karuan. Tapi nak ngrasani wong liya mboten napa? Semangat. Jadi itu ciri utama Khawarij, yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal awsan. Lalu ulama zaman akhir kan niku do mental artinya ya mental mau guyon, kados bapak riyen serane iki. Karena kita ini sudah tidak mungkin menganalisis. Kue nuduh wong liya Khawarij, jangan-jangan ke Khawarij dhewe. Tapi kue nganggep wong kafir musuh besar ra mesti. Orang mestinya tadi rapatnya orang kafir itu masih ayo bunuh orang Islam, ayo merangi umat Islam, masih menghukumi kita. Kita yang dalam internal Islam kita dihukumi orang Islam.
Lalu ini runtuh semua. Mulai dawuh Ibnu Umar ki nak nuruti wong Khawarij, dawuh Nabi runtuh kabeh. Sampeyan saiki tak bedheki ana wong kafir 70 tahun, penggaweane zina, mabuk, nyolong. 70 tahun kafir. Bariku 1 menit pandu kiai nglafadzno asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Sora mukminan apa sora kafirun? Sora mukminan. Sak kalimat pisan 70 tahun dene kafir. Terakhir nglafadzno la ilaha illallah dihukumi mukmin. Kita mulai cilik mukmin tahlilan ya la ilaha illallah. Bar salat muni la ilaha illallah dihukumi kafir. Berarti kalimat iki ora ono gunane kan cara Khalid. Kalimat sing cara Rasulullah, cara ijma' ulama sak donya dadekno wong kafir dadi Islam, saiki kalimat iki dilafadzno Islam bolak-balik sing lafadzno dihukumi. Lha kok walik-walik ngono iku piye asal usule? Lho ya saiki sampean logika to nganggo akal paham. Ana wong kafir 80 tahun. Dadine masuk Islam mergo nglafadzno apa? La ilaha. Islam mulai cilik bar salat muni la ilaha illallah wong sithik-sithik lha dihukumi. Lha terus gunane la ilaha illallah apa kanggo Islam? Gak ono gunane kan di depan wong Khawarij. Mulane runtuh kabeh dawuh Nabi kan nuruti wong Khawarij dawuh Nabi ku runtuh. Ya runtuh kabeh kan. Mok krana kecewa. Ibnu Umar dijak merangi Hajjat. Riyen Ibnu Umar menangi sinten Hajjat. Yusuf bin Hajjat. Napa Hajjat bin Yusuf. Jadi Hajjat bin Yusuf niku terus kalau baleni malih Ibnu Umar itu menangi rungono iki ben sampean ngerti betapa Khawarij itu bahaya. Ibnu Umar kan zaman Nabi wafat itu sekitar umur 18 tahun. Pokoknya pas perang Uhud itu, pas perang Badar itu dia umur 14 tahun. Saya rasa mikir ngono, tapi tak dudono ben sampean ngerti betapa detailnya ulama, orang mbok antem kromo koyo kuwi. Ibnu Umar niku pas pamit badhe derek perang Badar itu umur 14 tahun. Sampai Nabi boten bareng berborong balik. Pas perang Uhud sudah boleh ikut karena sudah 15 tahun lebih. Berarti kalau Nabi wafat itu beliau sekitar kisaran umur 18-19 tahun. Makanya beliau itu menangi Kanjeng Nabi detail, tapi yo menangi fitnah detail. Walhasil beliau itu hidup Abu Bakar khalifah 4 tahun menangi, Abai jadi khalifah pinten 12 tahun dia menangi, Utsman menangi, Ali menangi. Terus kok kepemimpinan Abdullah bin Zubair menangi. Jadi walhasil ketika Sayyidina Ali kalah secara politik, dinasti Islam pindah ke Syria, dipimpin Muawiyah, dipimpin sinten? Muawiyah. Jadi kalau Ali cerita Muawiyah di andalan panglima jenenge Hajjat bin Yusuf. Lah Abdullah bin Zubair ponakane Aisyah. Di Abdullah bin Zubair itu abai itu minal asra al-basyarina bil jannah. Ini Zubair bin Awam. Ya abai sinten? Zubair bin Awam. Ben sampean roh sejarah ben radati Khawarij. Ibuke Abdul bin Zubair Asma binti Abi Bakar. Sinten? Asma binti Abi Bakar. Berarti Abdul bin Zubair ponakane sinten? Aisyah. Mergo ibuke dekne iku mbak Yuni sinten? Aisyah. Abae minal asrah al-basyarina bil jannah. Zubair bin sinten? Awam. Abdul bin Zubair gak seneng mbek Yazid, ambek Muawiyah. Mulane dekne mau beat. Walhasil dekne memproklamirkan diri sebagai gubernur Mekah. Ya sudah. Akhirnya walhasil direvolusi, digugat macam-macam karena dia nggak mau tunduk mbek Muawiyah. Walhasil dipateni mbek panglima jenenge Hajjat bin Yusuf. Pas dia sholat ngarepe Ka'bah dimanjanik semacam rudal jorosane manjanik itu bola-bola besar yang dilemparno ketepel riyen manjanik kok kasaran. Itu walhasil beliau dipanah kabudut pas ning ngarepe napa Ka'bah. Lan elek-elek wong Hajjat wong Arab nak darani raimu kaya Hajjat iku elek-elek wong. Mergo wong kafir ra wani mateni wong ning ngarepe Ka'bah. Hajjat wani mateni wong ning ngarepe napa Ka'bah. Mulane elek-elek wong ku cara napa. Ewa semanten Ibnu Umar. Ibnu Umar diprovokasi sama orang-orang. Hal la tubayyi. Kowe iku melok biat, cek melok Abdul bin Zubair apa melok Muawiyah tapi sing jelas. Nek ora ngono kita angkat senjata. Jawab Abdul bin Umar jawab. Ora. Lho iki dawuhe pangeran wong kudu wajib jihad. Wajib itu fillah aku jihadi. Jadi Ibnu Umar maknane jihad karo aku timbang kowe. Didalili meneh waqatiluhum hatta la takuna fitnah. Wong kudu perang nganti fitnah iku ilang.
Ya aku maknane fitnah luwih roh timbang kowe. Pokoke tiap wong ngomong Farid ngomong maknane fitnah luwih roh timbang kowe. Sesuai Ibnu Umar memberi penjelasan. Dhisik aku iku Islam mbek Kanjeng Nabi, mbek abahku, mbek kanca-kanca sahabat. Iku fakana rajul yuftanu fi dini. Dhisik jenenge fitnah iku ya wong gara-gara Islam disiksa, gara-gara iman disiksa. Saiki ora. Laisa kapitalikum alal mulki kowe saiki disiksa mergo beda pemerintahan, beda kekuasaan. Aku ora kepengin melegitimasi perang sing krana napa kekuasaan. Nah, tapi itu tadi, semua ayat yang tentang orang itu jihad dilebokno termasuk jihad ngadepi kaum buhot. Padahal buhot niku mboten nganti kados tiyang napa kafir. Lah mulane pentinge ngaji be ulama ben sampean ngerti. Saelek-eleke wong Islam iku ijek entuk servis ka pangeran angger ngeduwi dosa gedhe sing cilik disepuro. Lho gedhe wae nak liyane syirik ijek mungkin disepuro. Inna wa la yaghfiru ayyusyraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Rampun penak. Ijek misale ra disepuro ning donya ijek ana kemungkinan disepuro ning akhirat. Lewat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mumpun ijek mergo dawuh Nabi ning hadis sahih mangqala la ilaha illallah mukhlishon biha qalbu dakhalal jannah. Angger ikhlas ben buswar. Dadi mbok ning neraka atusan taun tetep ben buswar. Saiki wong sing lafadzno la ilaha illallah berkali-kali mungkin ribuan kali dihukumi. Jadi saiki mbok angen-angen lu wong kafir dhewe menjadi Islam lafadzno la ilaha illallah sing lafadzno iku atusan kali dihukumi. Lalu kalimat ini gunanya apa? Nggak, saya ngaji ini bersamaan yakin. Nak sampean meyakini dulur-dulur Islam ra kafir keyakinan sing bener. Nak kowe diteror be ayat-ayat tertentu, ayat-ayat itu nazalat alal kuffar. Paham ya? Nazalat alal kuffar. Mulane dawuh Imam Sawi, ayat iki piye wae turun ning gone wong kafir. Soal wong Islam dikritik Allah ya dikritik. Wong pancen salah. Tapi orang nanti dikritik mergo ora napa i. Jadi kritik wonten kalenge ten sampean tak terangno ben dadi wong ahli usul fikih. Salah ku ana loro. Ana salah iku sing kuliah. Salah kuliah ngene, keluar dari ring. Ya keluar dari napa? Ring. Iku salah kuliah. Misalnya wong kafir itu kan keluar dari Islam. Nah, itu salah kuliah. Mlebu ringe Kanjeng Nabi wae ora. Ana salah dalam ring. Lah salah dalam ring itu salah sing disenengi pangeran. Oh seneng banget pangeran. Bahkan kesalahan ini sok ben. Iku dadekno wong-wong saleh mulai cilik atau maksiat itu do gedun. Lho nggih. Mergo sok ben iku. Lho niki sing dawuh ulama. Sok ben salah-salah model ngene iki faulaika yubaddilu wa sayyiatihim hasanat. Sayyi'ae sok ben digenti hasanat. Mulane dari Abdul bin Mas'ud sampai sok ben sing ora tau salah iku getun kok ora tau salah perkarane duplikat sayyi'ae ora dadi napa hasanah. Faulai kayu badilu wa sayyi'atihim hasanah. Kula nyontokno teng ngaji niki bolak-balik. Misale ngeten iki. Nggih contoh gampang ngeten. Kula gak ada ibu ngeten. Karena saya satu kampung, satu kawasan. Ya saya yang rumah. Misalnya saya punya kakak hidupnya di Jakarta atau di Sulawesi. Ya tidak merumat wong jauh. Nah tentu yang sering salah ya saya karena dekat. Misalnya wae gekno kopi, ora gekno kopi salah. Wae dikongkon tuku budrek ndak ada salah. Sehingga sering dimaki-maki, sering disalahkan. Padahal kita sudah khidmat secara benar karena hidup satu kawasan yang pikiran saya tambah dekat paling enggak nak dikongkon gampang. Tapi justru dekat nak salah ya salah. Lah kesalahan begini ini sebenarnya mesti diganti pangeran apik. Perkarane salah dalam lingkaran kebenaran. Wong nak ora salat ya ora ngarah, ora tumakninah ora salat. Mulane kula nak takon, Gus salat ra tumakninah usah ta ora? Ya tapi salat, tapi kan gak tumakninah. Ya tapi salat. Lho, dek muring-muring maksudnya piye, Gus? Lah anak wong ra salat ora iso mbok salahno gak tumakninah, blok goblok. Wong ra salat iso mbok arani ora tumakninah. Kowe wong sing saiki ning terminal ning dalan-dalan gak darusan, kan gak iso banyak. Ora maca Quran gak fasih. Ya sing kadung darusan ning masjid malah sing kena kritik, pulau darusan ora fasih, tapi darusan blok goblok. Cuma ora
Fase. Lah nek sing ra darusan malah ra kena mbok kritik, kok gak fase kowe. Wong ra darusan barani fase. Lu mikir ngono kok ra iso, paham? Paham ya? Artinya karena saya yang dekat ibu, pasti yang sering disalahkan saya karena dekat. Tentu cara Allah aku luwih bener piye wae ning kawasan nek ana emergensi iso nulung. Lah nek sing ado ora, tapi ora tau salah. Wong ado. Lah sing ado iki sing salah nek cara pangeran, mergo di luar ring. Lha iku sirine kena apa Kanjeng Nabi disalahno pangeran. Kanjeng Nabi nyambut tamu Quraisy mengabdikan Abdul bin Umi Maktum mergo dene wong picek diabekno mbek Nabi. Disalahno pangeran. Tapi salah sing dalam ring. Iki salah sing dalam kaya wong salat nek ra tumaknina ya salah. Ya tapi Allah nyeluke tetep wae wong sing salat tapi ra tumaknina. Iku nek cara kula diceluk mumpun Gusti sementing jenengan salat. Lah sementing diarani salat. Lah wong ra salat ya ora ngarah disalah gak tumaknina blok goblok paham. Senengane kok lha wong sing nalar sithik mulane salah iku ana loro. Ana salah mergo keluar qadairatul amri, mang keluar dari ring itu ana salah di dalamnya. Misalnya kok sampean ngeten iki ngaji kula. Sing ra ngaji ra bakal salah, justru sing ngaji iso salah. Mbok ngantuk, mbok ora ngrungokno, macam-macam. Tetapi kan ngaji. Lah aku mun kiai kali bermulan ora tau nyalahno nek sampean ngantuk. Piye wae ning jero perintah. Mbok ngantuk ning jero perintah. Terus kalau berarti cara jenengan mau sholat ratu maknina salah aku ora muni sah, cuma isih sholat dene tetep sholat. Paham sih kalau maksud? Lha ngono kok ora. Lah wong Farid itu ora roh ngene iku ta balik. Wong Farid itu ora tau mikir ngene iku. Wong Islam yo sholat, zakat, haji. Artine ning lingkungan. Engko nek wis haji ono salahe, misale misoi wong. Terus rawong ayu ning gone Ka'bah ngeluh mergo bojone elek. Ya semono ae salah. Kabeh wong kaji wong ngeluh kenapa padha sering nangis mergo ngene. Wong Maghribi wayu-wayu, wong Iran yo wayu. Ndekne sadar nek bojone elek yo pas haji niku. Wah niku kata sing nangis pun. Lah artine yo salah, ndekne wis wong kaji kok jelalatan nak. Tapi kaji, paham ya? Paham ya? Lah anak rukin ora tau kaji, ora tau jelalatan ning Ka'bah. Lho saiki sing jelalatan pinggire Ka'bah wong kaji ta rukin? Wong kaji. Rukin ora tau jelalatan pinggire Ka'bah wong ora tau ro. Lah iku pentingnya sampean ngerti duduk perkara. Mulane Kanjeng Nabi sering nyalano sahabat, bahkan Kanjeng Nabi kadang disalahno pangeran kaya masalah abasa wa tawalla. Tapi salah disalahno mergo Allah seneng. Nek wis nglakoni perintah ya salah. Ya wis apik. Lan kula mbek kiai kadang ra cocok teng mriku niku. Kula nate kiai kan kanca kula nek sing kakak angkatan kula ora wani, nek sing angkatan kula tak omong. Lha nek dadi kiai sing apik minimal niru aku. Lah kok saged Gus. Dadi kiai jan amatir tenan. Amatir tenan. Misale kaya kiai kadang ngeten, misale rugen tak kongkon, "Cung, aku tukokno sate." Barang toko sing tak sebut misale tutup terus gak entuk saking gobloke. Bener enten iki sing toko niku tutup, nak liyane iki wonten balik goblok. Ngono liyane yo kena goblok. Ya berangkat nes si santri goblok mau ya berangkat meneh. Nah iku nak cara Allah. Allah kan zat paling apian, tetep iki cah pinter. Nurut kiai yo kena dikongkon, tetep cah pinter mung setembe kena dikongkon. Tapi berhubung dekne sing kliru digoblokno ya dekne. Lah kan yo ora fair wis kangelan ngalor ngidul iki digoblokno. Padahal dekne sing dikongkon wis korban. Lah santri sing pas iku turu, mbok pas ning ndi? Ora melok digoblokno. Padahal ora memberi kontribusi. Paham iki kalau maksud? Mulane kula dadi kiai jarang istighfar. Kula sering den. Gus jenengan kiai wangkot ora tau istighfar. Aku mau istighfar sing kaya kowe. Aku nek istighfar mergo kangen pangeran ora krana ngrasa salah. Salahku mergo dalam perintah. Aku mulangku mungkin salah, sebagian wacananku mungkin salah, tapi kan dalam perintah. Tetep sik diutang pangeran he wong sing mulang tapi ana salahe. Lah nek wong ora tau mulang ora ngarah ana pengumuman niku ora ngarah. Mulane kula ora pati seneng istighfar. Ora krana sombong. Mergo aku ngerti pangeran nyepuro. Kula nek ben istighfar tapi ora krana salah. Ini kangen ngono ae, pokoke mau nek dene salah, kangen ngono. Kok sombong temen istighfar ngenteni salah. Ora usah salah, aku mbek pangeran yo biasa napa? Istighfar. Lha apa ngenteni salah? Kaya kawula amatir. Istighfar ae ora usah. Lah karena tadi ada kesalahan dalam perintah. Mungkin saya sebagai ulama pas mulang iki yo ono salah yang jenenge wong. Tapi kesalahan dalam perintah.
Lah kadang kiai-kiai itu gak mikir, bos-bos gak mikir. Piye wae sing tak kongkon tuku sate ku rugen. Bareng gak salah tak amuk goblok. Ngono kok ora iso tak kongkon meneh. Kontribusinya banyak kan kena go bal-balan kon ngalor ngidul kan. Nah, tentu wong santri sing ora rugen kan ora salah mergo turu kan. Tapi cara kula salahe luwih fatal wong kiai ini diurusan ditinggal turu. Lah iku ora mbok pikir kan iku. Paham ya? Kowe di desa binaan ning ndi dakwah bareng wis laris mulai kepengin wayo rondo seneng ya salah, tapi ngurip-ngurip agama ning desa iku. Lah sing ra tau kecantol rondo ya ora tau dakwah. Paham ya? Cara apa ya bener sing kecantol sithik-sithik pokoke. Pokoke gak sito, enggak. Lah iya mulane cara usul fikih salah ono loro. Ono salah sing keluar anda irotil autok. Memang keluar saka arena perintah. Kayak wau. Misalnya kayak didulur sing ngrawor ibumu ya ora tau salah, wong pancen ora tau bersentuhan. Sing ngawori salah terus, tapi luwe apik mergo iso khidmat. Ya nggih ta, jajal mbok khidmahi, nek ora keselen kowe. Mesti nggo kongkonan kan. Tapi kowe luwe apik salah lah. Mergo kowe mengabdikan diri setempe. Lah kula jenengan iki wis ngoten niku mbek pangeran kita salat, engko disalahno pangeran gak tumani. Nah, kita maca Quran disalahno gak bener makhraje wis bener kok disalahno gak ikhlas wis pokoke disalahno terus pengenan wis menen mboten napa-napa tenang mawon men jaman tenang mawon pas disalahno pangeran niku sok benak sampean niku gak masalah faulaika yubaddilu wa sayyiatihim hasanah kuwi dawuhe pangeran ra dawuhku lan Abdul Nasir sok ben niku aku getun kok ora duwe salah. Paham gitu ti? Yo ngono lah kelah itu ra iso mikir ngono iku. Ya mikir ngono kok ora iso. Misale Ruhin tak pasare Ruhin iki HP ku gawa kowe. Disimpen nganti 2 wulan 3 wulan disimpen. Suatu saat HP ku ceblok pecah. Ya mesti sing mecahno sing gawa. Mosok sing ra tau dikongkon mecahno. Tapi kan wis khidmah suwi. Kuwi itu kuat yo tenan. Mikir ngono kok ora iso. Tentu yang menyalih Islam ya kita mungkin sing Islam. Sekerotok-rotok merusak sithik kiai yo kiai, mosok wong liya iso merusak dunia. Kiai. Tapi piye wae dekne setempe on time menyiapkan diri khidmah ning apa. Lan riyen wonten sahabat Mesir sok ngumpul wong munafik. Munafik gawe masjid. Tiap ngimami maca abasa wa tawalla anja ulama. Tiap ngimami. Sesuai ditakoki Ibu Umar, kenapa kowe maca iku? Jare gue iling-iling anak Muhammad tahu salah kan kurang ajar. Padahal zaman Nabi Sugeng ono toleransi. Jadi Abu Lahab iku dia anak jenenge Darah. Darah wong wedok. Ponakan cer misanan cer mek Kanjeng Nabi. Mergo Darah bin Abi Lahab, binti sinten? Abi Lahab. Niku Islam, mara teng Madinah. Barang teng Madinah hijrah niku sahabat wedok-wedok niku jenenge wong wedok senane gosip. Fawwah lan tuhniya angki islamuki. Islammu wis ora ono gunane, bapakmu wis dicap Quran tabat jada Abi Lahab. Walhasil akhire Darah matur Kanjeng Nabi, dikritik sering dihujat para sahabat. Nabi pidato, kenapa saya harus dengar orang menyakiti keluarga saya? Darah itu misanan saya, keluarga saya. Dan saya memang berdoa nak bapake ora kasih iman yo anak. Nabi untuk Abu Jahal jadi anak jenis Ikrimah ke Islam, Abu Lahab jadi anak putri Islam. Iku wae riyen sahabat-sahabat wedok iki toleransi, aja maca tabat yada Abi Lahab. Mergo makmume niku. Dadi riyen ono ayat surat toleransi gitu. Perkara ini. Lah misale ki ngimami ruhen namen ngimami wa atimul hajj wal umrata lillah ya men waduh reso kaji. Jadi paham ini balik ning dawuh Sidina Umar. Kowe maca Quran min awali hatta akhiri nggih. Apa semua perintahnya Quran Anda lakukan? Enggak kan? Misalnya saya sebagai ulama enggak bisa bikin SK anti narkoba, SK anti minuman keras sing iso niku DPR mbek bupati. Paham ya? Tapi bupati mbek DPR ra iso mulang jalalan ngetes kula. Ben blober to. Iya sama, malah jelas kala lama yaqdima amar. Sak kuna-kunane wong tetep ra iso bakal nglakoni semua perintahe. Lah nek saiki misale tiap sing ra nglakoni perintah Allah dihukumi kafir rak bar to. Ngono bali malah terus bar. Lah wong Khawarij dicap Nabi
yakhruju min didi hadza qaumun yaqra'una al-Qur'an la yujawizu hanajirahum yamruquna minad-din murukasahmi minar ramiyah. Mulane niki jelas gitu. Terus nak Kanjeng Nabi ngritik utawa Quran cek Kanjeng Nabi ngritik wong ora megangan Quran maksudnya teng mriki niku maksudnya tiyang kafir. Nah wong Islam mau dikritik tapi dikritik sing dalam dairatil altaf. Dalam nuansa sing dibenerno tapi wis dianggap nglakoni napa perintah. Di kula waca malih Arabe niku teng sawi qauluhu mahjuron fa'aradu anhu maknane ninggal Quran fa'aradu anhu walam yu'minu bih. Maknane orang nyekel Quran yo dekne i'rad lan mboten iman. Fahadhil ayatu waradat fil kufar al mu'ridina 'anil Quran alladzina lam yu'minu bih. La fi man hafidhahu minal mu'minin summa nasiyahu. Paham jelas nggih? La fi man hafidhahu minal mu'minin summa nasiyahu. Ora kok kanggo wong Islam sing ngerti Quran terus lali seorang ngapalno iso lali ra nglakoni macam-macam. Wa in kana yu'atabu alaihi fil akhirah. Senajan to wong ngono iki sampeyan salah-salahno pangeran. Mun jelas gitu dadi kula baleni malih. Kowe cocok ra cocok, ku nak ra cocok rugen wis muni bocah ra jelas. Utawa bocah ra jelas wis wong ora jelas, OTB ora gak berbentuk. Kaya kita ini kehilangan bahasa saja kok pilihane kata kafir untungnya apa? Misalnya darani ahmak pidol tau ora jelas. Tau nganggur ayo kena. Misalnya gedhe wong ziarah kubur kok hukume oh dasar gak PNS, mulane jam 09.00 ning kuburan. Utawa misalnya dasar gak duwe toko, mulane sesuk wis merokok. Ora usah kok hukume musyrik tak kafir golek bahasa sing gampang kan. Koyo ndak punya bahasa selain darah di rokok. Darane kafir resikonya tinggi. Mangkola li akhiya kafir faqad ba'a bi ahaduma. Wong sing ngomentari kancane kafir kemungkinannya dua. Kalau dia kafir betul ya kafir, kalau ndak dia sendiri ya. Wong kok artinya komentar gitu kan berjudi dengan nasib kan. Tapi nak ngukumi ra jelas kan enteng. Nggih, nek ora cocok misalnya ngukumi apa? Ora jelas. Misalnya sampean ra cocok ziarah kubur wis umi wong ziarah ora jelas wong nganggur. Wis ngono tok kan enteng. Terus misalnya sing seneng ziarah ana ora ziarah hukum wong ora tau ziarah atine atos. Ojo terus ora seneng wali. Ya iso wae nek seneng wali tapi ra waliku, beda idola kan iso. Ya iya kan. Lho nggih kados Wahabi gak seneng Imam Syafi'i tapi seneng ulama Abdul Wahab misalnya. Tiang Wahabi ora seneng Imam Syafi'i tapi seneng Ahmad bin Hanbal. Wong Wahabi ku idolane sinten Ahmad. Waktu kali wonten kiai PKB pidato, tiang kedanut ulama nggih. Wong saniki ulama do PKB jenengan PKB. Sing di omah wong kotok, kula nggih anut ulama tapi sing P3. Ya repot. Ya repot tak kene ku repot. Ngatu kalau ana kiai darani santri di medhit, mergo ora tau salam tempel bedin. Wong kok medhite ngono ora roh kiai. Maksudnya mergo ora tau ngekeki ide. Sesuai saat ini dia tersinggung, kalau sering kayak gini dia buatin jenengan. Ya kadang kita ngukumi wong medhit itu kan karena kepentingan kita, kan kebetulan orang kayak gitu. Soalnya wong kulo mau cuma delalah ditikai, orang kue, paham? Mana kulo khusnudon be wong, sanggup wong lo mau kafe, cuma ramah sih tiga ya aku, kan enak pun, damai pun. Khusnudon ibadah, senajan untuk keliru, soalnya khusnudon. Paham ya, terus niki penting kalau aturakan. Jadi ayat ini jelas nazalat fil kufar. Jadi kalau baleni malih Dawi Ibnu Umar, wong khawarid iku intolaku. Niki tenggene Bukhari juz sekawan babu kitalil khawarid. Sampeyan delok ning judul iku Ibnu Umar ngendikan intolaku ila ayatin nazarat fil kufar faja'aluha alal mukminin. Didekne golek ayat-ayat sing mesti ini turune iku kanggo wong kafir, tapi ayat iku aplikasine di kanggo wong. Ya kados niku wae ngritik wong salat ora tumakninah. Wong salat kok kaya wis macam-macam. Piye wae kowe nyebut wong salat ora tumakninah iku salah wong. Tugale wong riya, sedekah riya iku jek apik, salah wong sedekah. Lah anak wong ora tau sedekah gak tau riya. Tapi yo medhit. Yang ngono kok ora ro, dadi salah iku ana sing salah sing keluar andairatil altaf, nggih. Sing wis keluar saka ring latofae pangeran. Ana sing salah di dalam latofae.
Paham ya? Terus niku penting kula aturaken. La salah kula jenengan alhamdulillah masih fi dairatil alqa. La salah sing ngene iki insyaallah faulaika yubaddilu wa sayyi'atihim hasanah. Orang-orang ini akan diganti semua kesalahannya dengan kebaikan. Lah ora diganti piye lho sampean pikir rugen. Heh kok ana sate ning gone iki bareng kok ana. Ya tutup sing niku nak liyane wonten. Goblok ngene ora iso mikir tuh ana liyane sementing kok sate berangkat neh. Ping pindho cah lunga. Nggawa kesalahan goblok. Lho kok ora disepuro pangeran piye sok bar iki. Goblok ping pindho. Kowe kangelan ping pindho saiki gandaran tak. Dobel ping pindho. Kok salah e. Ping pindho. Lagi ini lah apa seharu kan sesuai mikir. Tak kadang-kadang saya ku ya apik tenan. Terus tak goblok-goblok rojek nurut. Kecuali rugen terus tekelek. Lah sing aku goblok kok dipilih. Berarti sing milih goblok bisa. Wah, anak kono ya marah. Berarti gimana rugen wis rusak. Iku atuh gale anak nakal bareng disentak bapaknya siapa dulu bapaknya. Wah, anak ngono rusak. Ana murid goblok ora iso jawab pertanyaan, muridnya pinter sampai saya goblok. Berarti metode Pak Guru yang salah. Wah, anak ngono wis rusak kabeh, dunyane rusak kabeh. Jadi eling-eling ya, tetep sampean kudu yakin ngangge pendapat kula eling-eling ya. Wong kafir 80 tahun mulai cilik kafir. Iku menjadi mukmin mergo la ilaha illallah. Bagaimana mungkin orang mukmin yang mulai kecil tetap melafazkan kalimat itu mbok hukumi? Mun jelas ya hujah jelas. Mboten kebayang kan? Wong sitok wis sektine ngono iso ngilangi kafir 80 tahun. Lha la ilaha pisan tok iso ngilangi kekafiran sing berjarak 80. Kok sing wong Islam nglafadzno iku tetap dihukumi. Masuk akal ora? Masuk akal. Iya, ngono kok ora roh. Kok juga mangke dadi khawatir. Wah ora cocok mbek wong, dasar kriting. Kowe milih bahasa-bahasa sing ringan. Dasar sekolah wis pokoke apa lah, kok cuma kafir ora apa. Dasar ahmak, cara Ibnu Umar ahmak. Pintu sing cara kiai kuno jahil murakkab. Maksud jahil kok dobel-dobel. Dikongkon ra paham jadi kiai ini jahil murakkab. Tapi nak santri pinter. Ndene sing salah piye lah kok malah. Waskur qaumanu wa qaumanuhin fadammarnahum tadbira wa qaumanuhin. Waskuran ilinga sira Muhammad qaumanuhin ing kaum Nabi Nuh lamma kadzab. Sumangsane mendustakan sapa kaum Nuhin ar-rusul ing rusul bitaklibi. Sebab oleh gorohno kaum Nuh ruhan ing. Itu lilupsihi krana bangete dawane menenge Nabi Nuh ing dalam kaum. Fakanahu mungko kaya kestine Nuh iku rusulun pira-pira rusul. Dadi Nabi Nuh latihan ngiyai 950 tahun pinten. Mulane kena ngiyai 20 tahun ora ono percaya ku enteng. Nabi Nuh dadi nabi 950 tahun niku dadine nabi tok ngiyaine niku 950 tahun. Niku montok umat 80. Aku ngiyai lagi 10 tahun wis entuk 2 bis ziarah umur kathah niku. Mun kathah niku. Cara selisih menawa kathah. Cara mek badhe menawa kathah. Wong syukur mawon. Dadi umure Nabi Nuh iku ben 1700 tahun, dadine nabi 950 tahun. Nah Nabi Ibrahim jarine umure sekitar 300 tahun, sunate umur 80 tahun. Mane nabi-nabi riyen umure 8 tahun. Terus kanjeng Nabi Muhammad itu irine waduh nak umure dawa terus ngibadah kaya Nabi Nuh ra ganjarane wae. Umurku mok 3. Mane kanjeng Nabi terus bareng diceritani wonten abid ning Bani Israil sujud mbek pangeran 500 tahun. Wae cerita-cerita Nabi riyen nak fala kita fihim alfasanatin illa khamsina ama. Berarti pinten dakwae 900. Bareng Nabi nganggep ngoten terus Allah nurono niku inna anzalnahu fi lailatul qadar. Wa ma adraka ma lailatul qadar. Lailatul qadri khairum min alfi. Wes amat umatem iku umure ndeklah, tapi tak kei ibadah saya setingkat kaum-kaum dhisik. Ngene iku dikek Lailatul Qadar sing padha karo pinten 80 tahun nggih. Wonten nate sing ngitung 1000 wulan pinten? 83 tahun. 6 bulan apa 4 bulan? 4 nggih. 83 tahun 4 bulan.
Lah nek sakniki misale sing rontok-rontok cah sakniki kan kaya Ruhin, cah sakniki poso umur pinten taun? Rata-rata sing wong biasa sakniki. 10. 10, gak sing wong awam maksud. 8 nggih. 8 tahun. Nah umure swidak berarti poso ping pira? Swidak dikurangi 8. 52 tahun. 52 tahun ping 83 tahun. Wah, suwake. Lho nggih kan. Lailatul Qadar kan padha karo 83 tahun disanggep bae. Poso mulai 8 tahun. Nah umure swidak 83 tahun ping 50 pinten? Wah, iku sing langkai Nabi Nuh. Wis nyeleh jare kan wis. Ya mulane umat Kanjeng Nabi zaman swargane tetep dhuwur. Mergo nak entuk Lailatul Qadar niku. Entuk Lailatul Qadar kok anggere poso ya entuk, anggere jamaah tarawih ya entuk. Ora usah bayangno golek srengenge sing ora panas. Aneh-aneh. Wong Nabi dawuh ora ngono, pokoke anggere mangko Ramadan iman roti saben tok Lailatul Qadar. Cuma alamate iku ana ngene. Lah alamat ora kudu roh. Kok malah mbok goleki. Dadi angger sego kuwi wis rasane sego, cuma alamate sego apik ku sing ngene. Ya wis angger wis mangan ya wis kok goleki alamat. Goleki wong kadang kok lha opo golek-golek Lailatul Qadar kok golek alamat. Lailatul Qadar iku goleki. Lailatul Qadar kok ana alamate tapi Allah ge alamate wis kliwat. Berarti kowe wis entuk golek alamat nek tepak yo roh nek ora ya wis ra apa-apa pokoke entuk. Lho ya alamate kan wis kliwat kan nggo hadis iki. Alamate bengi Lailatul Qadar isuke iku matahari ora pati terik. Wis kliwat to. Lho iya kan wis kliwat kan? Lah nek misale kowe roh tok tapi ora entuk. Ya entuk ora roh kan? Aneh-aneh. Kulo mboten nate to. Kulo sering takok iki. Gus nate entuk Lailatul Qadar. Ah level ku ora takok ngono iku. Amatir ya bener. Lha alamate kliwat lho nggih, nek hadis alamate kliwat to. Kliwat kan? Alamate bengi Lailatul Qadar isuke sobihataha srengenge ngene. Kan gak ono gunane wis. Dadi tidak maksudnya Nabi ngeten angger bengi Ramadan wong Islam sing traweh ora drengki ora macam-macam mau bikol bin salim ya dianggep entuk Lailatul Qadar. Lah dawuh Sidina Usman ala gampang meneh. Wong sing salat isya jamaah iku padha karo qiyam semua. Ora usah salat tahajud terus witir, wong isya jamaah wis padha karo itu. Ora usah terus salat kuwakian biasa mawon. Justru biasa iku yakin gufrone pangeran. Ana mokso salate wae. Nek akeh ora ditampa pangeran. Dadi ki pangeran koyo polisi. Pakaian aturan, kakean peraturan. Pangeran ora ngono iku. Wong kafir ora tau ndonga njuk iman. Nek wong ngersane untuk hidayah terus ditarik plus untuk hidayah. Padahal ora tau ndonga untuk hidayah. Lha ndonga piye wong kafir? Umar yo mau ngegang ning pasar ukat, tapi nasib apik delalah yo. Didongakno Kanjeng. Paham ya, terus Lailatul Qadar keyakinan ulama anggere wong poso terus dene ora fasik terus jamaah isya ya pun dianggap untuk Lailatul Qadar. Mangko Ramadan imanan wahtisaban. Nek angel wahtisaban mau orientasine golek ridane Allah. Kok wong kadang itikaf ning masjid iku ning atine gak enak ning omah. Bojo ngamuk, kemrungsuk. Enak ning masjid ayem. Iku itikaf apa golek ayem kan ya jelas. Lah iku apa pirsa antarané niat itikaf menghindari wong judes iku apa pe. Mulane lha iku sing angel wahtisaban niku. Kadang ngaji hiburan. Tugale wong donga wong diutangake terus ning makam ning kuburan ngoten niku kan. Ning omah akeh wong nagih semakam ayo mau nang kene. Mergo ada apa sing nagih. Dadi apa iku pirsa, lha repote apa iku pirsa, tenan ta ora iku. Lane dawuhe pangeran dawuhe hadis iku imanan wahtisaban. Ihtisab ku orientasine ridane Allah. Lah nek cara ulama-ulama tasawuf, nek iktikaf kok golek ayam nggih dari bojo, mulai wae. Adepi bojo nyabari ku luwih dhuwur timbang ganjarane iktikaf. Wong diamuk bojo gak tersinggung, gak ngamuk ngempet. Iku Allah ridho. Wah, dianggap wong kondang. Dianggap wong kondang. Mergo iso wal kadhimin al ghaidha wal afina anil. Kulo nu juwareng, mlen bojo kula nak amuk kula nganti kepengin tak wales, mergo jarang kula wales. Nek diamuk kula tenang. Sesuwe nak pas sadar ta. Sirine apa Gus angger jenengan tak amuk ora tau bales.
Ganjaran sedekah butuh kelangan duit, haji butuh kelangan duit, sabar ora butuh kelangan duit. Jadi tak anggap pangeran maringi ganjaran aku sing ora butuh modal, bagus loh. Tak anggap itu bagus. Lah iya ganjaran sedekah kan butuh kowe kelangan duit. Ganjaran zakat butuh kelangan duit. Nah sabar kan gak butuh kelangan duit, mau ngempet tok untuk ganjaran. Jadi tak anggap ini bagus lah artinya. Mesti tanpa kelangan duit tapi untuk apa? Ganjaran. Paham, tak warai kan ya, kan ada amu bojo atau dinya wong kriting macam-macam sing seneng. Piye wae ana ganjaran tanpa modal. Paham ya? Ganjaran tanpa modal. Iku disebut wal afina. Tapi kita kan kadang nganggo iku. Aku wong lanang diamuk gak trimo. Wah. Lah wong nek wis ikhlas ngono delalah di karisma. Delalah bojone wedi to. Lah kowe ora tau di karisma gara-gara hadun nafsi setanem iki lho, Cek. Terus dikiramu anak ngono lama Gus nulunjak ora ana wong takwa pangeran gak diwibawa. Man khofa wa habahu kullu syai'in. Wong sing wedi tenan mbek pangeran mesti wong liyane wedi. Lho bojo kula mbek kula nu ngaji nggih basa mbek. Paling ngamuk kula 10 tahun pisan ora mesti. Wong ditakwa mesti dihaiba, ora ana kamu sing wong ditakwa pangeran gak dino. Kula teng omah biasa ra kedunan muka mlaku teng dalan-dalan. Nggih tenggo kula tudo sungkan. Wong ditakwa dihaiba. Kalau tak pinggir itu, kalau tak niati awam, ben wong setara. Siku ya umat Kanjeng Nabi, potensi bus warga ya podo. Misalnya aku alim, ya alim paringane pangeran, aku awam ya paringane pangeran. Kok kono iso protes, salah Gusti kula jenengan paring awam, Gus Pak alim malah repot kabeh, tak kepopo. Malah repot kabeh. Dungu niku dhewe tetep tiba, wong tetep sungkan. Itu biasa aja Mas. Gus Pak ngawur lah tetep sungkan. Waduh cek ngawur, nak ngawur kaya apa betul. Aku nak ngawur malah ra nyungkani, mergo gawe-gawe jenenge. Sing alami ngene iki wae sing. Iku wae paham ya man khofa wa habahu kullu syai'in. Wong sing wedi tenan mbek pangeran mesti liyane diparingi wedi. Ana wong alim-alim tenan mesti diaura, guyono kaya apa diaura karena tingkat takwanya. Sama tak ceritani beberapa perilaku wong alim. Niki sing kula gadah sanad. Gua ada kitab Hilyatul Aulia. Kitab Hilya itu induknya Ihya. Ihya-nya Imam Ghazali itu dia sampai bisa ngarang Ihya itu menginduk kitab dikarang tahun 300 ini Hilyatul Aulia. Hilyatul Aulia dikarang oleh Abu Nu'aim Al-Asfihani. Sama kitab napa jenenge Qutil Qulub. Biasin napa Qutil Qulub dikarang Abu Thalib napa Al-Makki. Riyen ulama itu mesti khilaf. Misalnya orang ulama jenis Mustafa, orang maling ngombe oplosan mati. Orang Mustafa ora gelem nyolati, mergo nak nyolati engko dadi siar. Ana kiai kok nyolati wong mati ngombe napa? Ora kena ate ngalami ngoten. Nang mati bunuh diri kabeh wong ramane nyolati. Waduh, beda desa pisan. Bingung kabeh, beda desa. Sing wani nyolati malah wong alim-alim tok, bejol akhire malah. Kok wong awame ora wani. Begini ceritanya, kalau dalam hadis Nabi, macam Nabi itu hebat benar. Nabi ini wong akeh. Ada orang itu punya utang 2 dinar. 2 dinar itu berarti kan kalau 1 dinar itu 4 gram, 4,2 gram. Pokoknya 1 dinar itu 2 gram. Berarti kalau 2 dinar itu 8,4. Ya sekitar anggapnya 8 gram, nak 1 gram itu 300.000 peng 8. Berarti benar 2.400.000 sih. 2.400.000. Nabi itu aja dia seni ya. Soalnya kayak kudu hormat bagi kiai alim. Biaya adat yang Indonesia itu anut Nabi awal-awal. Nabi rawuh ya. Apa orang ini punya utang? Kata Nabi, kata orang-orang, "Na'am ya Rasulullah alaihi dinar." Dia punya utang 2 dinar. Nabi langsung balik kanan. Enggak mau nyolati. Nabi utang soal ras cepet. Nabi ra cocok umat utangnya do agak-agak. Nabi cocok malah repot kan. Nabi langsung balik kanan. Tapi Nabi itu unik. Ketika mau meninggalkan jenazah tadi itu Nabi sempat ngendikan dan itu mutawatir. Sallu ala sahibikum. Cung kowe nyolati wae, aku ora usah. Sallu ala sahibikum. Kowe nyolati wae, tapi aku ora usah. Ya Nabi pulang kundur. Terus ditututi mbek Qatadah. Qatadah itu seorang sahabat. Ya Rasulullah, huma alayya. Utang itu tanggungan saya. Jadi mayit itu terbebas karena itu tanggungan saya. Padahal Qatadah ini tidak warisnya orang lain. Pokoknya Qatadah. Nabi balik lagi mau nyolati karena utangnya sudah mau ditanggung. Makanya kalau ada di Kiai Jawa itu kalau orang mati dilepas kan mesti sing gak ada utang dan ngebrokno utahe nak misale berat kan akeh napa ahli waris.
Itu bagus karena Nabi tadi mengkonfirmasi kalau ada utang masih ditanggung mayit kan Nabi ora kersa napa nyolati. Tapi elek ning Jawa ku sitok. Nak gada utang Ibrono kuwi, "Gue semuni nggih ora sing ngutangi." Nah, iku semare kasus kan iki. Semuni nggih banter sing ngutangi to ora? Sing ngutangi meneng ae malah. Sing banter iku. Ndak artinya begini. Terus Nabi setelah 2 hari, Qatadah dipanggil ya Qatadah, apa kamu sudah nyaur utangnya orang mayit tak kemarin? Belum ya Rasulullah. Mandikman kata Nabi, mandikman saya melihat dia masih dibakar api. Qatadah, ya Qatadah, sahur sekarang, gue sing muni nanggung. Ya Rasulullah, ya sekarang pulang dia. Pulang terus disahur, terus Nabi ngendikan, al-ana barida jildu. Sekarang kulitnya mayit itu gue sadem. Lah elek ning Jawa nek ana mayit diutang ditagih seminggu ora etis, lagi mati seminggu kok mbakas utang. Jare ngenteni setahun, tambah suwe panase. Wah. Kudune nek pancen keluarga ku sayang tenan, pokoke hari kedua, hari pertama wis pokoke langsung diselesaikan. Aja nganggo etika-etika anak gak etis lagi mati mbakas utang, ora oleh. Nah itu Nabi. Sekarang era sahabat, ada sahabat namanya Jabir bin Abdullah. Jabir dia murid paling alim jenis Muhammad bin Munkadir. Ini yang sering dikutip I'anatul Talibin. Muhammad bin Munkadir itu tabi'in yang paling sering dikutip I'anatul Talibin. Itu kebalikan dari apa yang dilakukan Nabi, tapi tidak salah. Mulanya orang wong ndak muni-muni sidik-sidik sunah Rasul, rak roh ulama timbang kowe. Jabir nak ana wong mati, utawa Muhammad bin Munkadir, mbok matine ngombe oplosan ya salat. Mbok matine bunuh diri ya salat. Nah teng mriki adat yang mati bunuh diri udah nyolati betul, ada di kawasan itu. Sholat, oplosan, sholat. Mustafa yang muni sholat, ya itu cocok maksud berarti gak kuarit ya. Sholat. Lah itu kalau saya apal, TK itu saya apal begitu. Ketika Muhammad bin Munkadir ditanya, ini orang mati tidak benar dan orang ini seumur-umurnya fasik. Kenapa engkau sesoleh engkau mensolati dia? Kalau saya apal TK, memang kalau apalkan karena saya harus. Redaksinya ngerti. Inni astahi minallah ayya'lama minni anna rahmatahu ta'jizu an ahadin min khalqi. Aku itu isin banget mbek pangeran. Nak nganti Allah pirsa atiku duwe hukum ngukumi nak rahmate Allah iso wae ora nyampe ne wong iki. Artinya ngaten, aku iku nyolati wong fasik ora krana simpati mbek wong fasik gak. Aku iku isin mbek pangeran nak rahmate Allah iku ora iso jangkau wong iki. Artinya rahmat Allah kan bisa menjangkau siapa saja pada siapa saja. Dan kita iso wae ora roh, iso wae wong sing mati oplosan nyuwun sewu tahu ana cah yatim di rumah. Iso wae wong sing saiki mati oplosan tahu nyumbang masjid. Ya kan kita ndak tahu masa lalunya. Iso wae sing saiki mati nang masjid nang nuruti sultan yo tahu nakal. Tapi kan iso diwalik. Sing saiki mati ngombe oplosan mungkin tahu salam tempel mbek kiai, mungkin tahu ngamale masjid ikhlas. Kan sama-sama. Lah daripada gak tahu jare Muhammad bin Qadir, aku iku isin mbek pangeran. Nek aku ra nyolati muk de keyakinan apa ora bakal nyepuro. Yo ngaku ora pangeran. Dadi intine betapa wedine ulama mbek pangeran. Dadi dia ndak ada urusannya dengan ini cek fasik. Cek ndak fasik urusannya sama Allah. Inni astahyi minallah ayya'lama minni anna rahmatahu ta'jizu an ahadin min khalqi. Lah itu yang ditiru Kiai Jawa, Kiai se-Indonesia cek wong fasik cek apa kok nyolati nggih. Salat. Tapi ora krana melegitimasi kefasikan, tapi supaya orang ngukumi, membatasi, ngatur-ngatur rahmat Allah Subhanahu wa taala. Paham ya? Tapi aja terus ngene iki dadi hukum, kaya goblok nek dadi hukum. Pokoke ana wong fasik lah salati ya goblok kowe piye wae Nabi tahu ora gelem salat. Paham ya? Ya Nabi tadi kan aslinya enggak mau nyolati kan? Nah, mulane separunan ae. Mulane dari Jawa Imam Nawawi, apike ngene nek ana wong mati fasik, misale mati bunuh diri. Sing kiai Indo ora usah nyolati. Nggo ngapokno nek wong mati elek uga disolati wong alim. Tapi wong awam kon nyolati. Tapi masalahe sapa sing ngaku ngalim? Maksudnya Imam Nawawi kon separunan ae. Pokoke sing masyayikhu asri, sing wong top-tope ora usah napa? Nak riyen Bazi Berabe bangun wonten tiyang terkenal PKI. Iku wis
Wong kampung kon salat, aku ora pantes. Itu bagusnya separuhan, ya itu tadi kalau semuanya nyolati kan nanti enggak jadi cara saya kira jadi efek jera. Ternyata wong oplosan itu sama saja yang sholat banyak gitu. Padahal menyolati mayit itu cara kula ora ono pengaruhe. Ada ono pengaruhe dongane kan donga ngeper kabeh. Donga ngeper kan mature kan lucu tuh. Ya Allah ingkana musinan nak pancen tiyang apik nggih apike tambahi nak elek nggih jenengan sepur. Artine kan ya nak apik nak ana apike nggih. Mulane kula kadang ndongakno mayit. Ki donga piye to maksude niku? Artinya kalau mayit ku elek tenan kan gak mlebu ingkana musinan ora ono ihsane. Mulane kula niku pokoke seneng wae pendapate sinten Muhammad bin Munkadir. Mau aku iku isin mbek pangeran, nak nganti darani rahmati Allah terbatas. Lha iki penting, mulane jenengan kudu anut ulama. Ora ana wong takwa pangeran kaya ulama. Mergo ulama sing makini perasaane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi kan salat teng Abdul bin Ubay bin Salul di purun ki rawuh. Sampai dicegat Umar, ya Rasulullah, apa engkau tidak ingat bahwa dia yang komentari kamu begini-begini, dia yang komentari Quran begini-begini. Malah Kanjeng Nabi didalili. Bapak Qala Ta'ala ngeten, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. Jadi Nabi jek enak, inni khuyyirtu fakhtartu. Lah ya Allah kan ngekeki pilihan, aku yo istighfar ta ora. Lah aku milih jalukno istighfar. Umar dalili Kanjeng Nabi. Abdul bin Ubay kelakuane ngeten-ngeten ya Rasulullah tahu ngomentari bu ora usah salati dicegat bu Umar. Didangi. Ilaika anni ya Umar, kowe nyingkir kok apa-apa nyolati Abdul bin Ubay. Ya tapi dia ini munafik, komentari jenengan ngeten-ngeten. Waqat qala ta'ala istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. Nabi malah jawab, ya aku kon milih jalukno istighfar ta ora. Lah ya saiki aku milih tak jalukno istighfar. Sekemire ora nyolati. Sampai ning kuburan Nabi pas berdiri pas di kuburan. Niku Abdul bin Ubay nganggo jubahe Nabi. Mergo Abdul bin Ubay dia anak santri soleh. Jenenge ki Abdul bin Abdul wong Arab jenenge kembar kathah. Macam orang Arab jenenge anak Walid bin Mughirah Walid bin Mughirah. Mon. Nabi nu nggih mau ngoten tok ketika Jubair dijaluk putrane dikekno. Ya Rasulullah, ampun sekedar coba. Jasate bapak kula nu blonyongi mbek idune jenengan. Mbek Nabi itu. Cuma Nabi ngendikane terus apa? Fa wallah, cobaku mbek iduku la tuhni min awaisya'an ora iso nyafaati. Iso nyafaati ku imane sinten? Abdul. Nggih. Ternyata apa? Nabi itu sederhana cara berpikir, mengenai Nabi itu sederhananya udah dekno bener. Mergo agama iki gak ruwet. Zaman Sayyid Abbas teng Madinah mboten gadah jubah. Pertama sing ngekeki jubah niku Abdul bin Ubay sing munafik niku. Nabi ngilingi jasane sinten Abdullah bin anake mondok. Dadi wong fasik nek sanane mondok Kanjeng Nabi nurut. Lagi Allah larang wala tusolli ala hadim min ummata abada wala takum ala qabr. Tapi setelah itu, setelah Nabi wafat, orang yang terkenal munafik semua sahabat nyolati. Kenapa tidak niru Nabi? Loh Nabi untuk informasi akurat, sing ngadani pangeran. Ndak kowe ra informasi suudzon. Lah saiki wong sithik-sithik anut sunah Nabi, alasane Nabi mau nyolati munafik. Lho Nabi ku ngukumi wong munafik mesti cespleng, mesti bener. Wong informasine kok Allah. Lah kowe nek ngukumi wong munafik untuk informasi konti. Berdasar suudzon dan sebagainya kan? Paham ya? Dia ngono kok ora roh. Lha kowe saiki nek ngukumi wong fasik berdasar suudzon ta informasi langit. Mboten jujur wae. Berdasar suudzon ta informasi langit. Suudzon kan yang sudah laten. Ya mulane nek nang fasik mati sampeyan nyolati ae. Cuma aja kabeh. Iya sih mau. Jadi Imam Nawawi sing alim ra usah. Lah akhirnya wong malah nyolati, sebenarnya darane ngalim ya sapa. Wah itu kasus di daerah saya itu sekitar 12 kilo dari saya ono wong mati bunuh diri. Malah sing nyolati wong alim kabeh. Gara-gara yang ndak alim ora ro ilmune durawani nyolati. Berarti mau wong nemu wong alim kabeh. Wong sesuk bejo niku nyolati wong alim. Ya itu tadi kalau baleni gitu terus riyen Nabi sempat ngendikan sallu ala sahibikum. Jadi Nabi itu kalau gak berkenan orang lain tetap disuruh nopo nyolati. Karena kalau tidak disolati, hanya dia sebagai jenazah muslim itu nggak dapat. Semua jenazah muslim berhak mendapat sholat. Tapi kalau semua orang nyolati nanti nggak ada efek jerah. Piye wae dekne matine mergo ngombe napa oplosan. Misalnya setengah-tengah, yo ana sing nyolati,
Tapi jari Imam Nawawi sebaiknya yang tokoh-tokoh ulama itu tidak usah. Kayak Nabi nggak ikut nopo nyolati, mau nyuruh nopo sahabat. Pun gitu terus jelas masalah-masalah itu sampean ngerti. Wa qaumanu khillamma kadzdzabur rusula. Auli anna takdzibahu to krana sak temene gorono Nabi Nuh takdzibun berarti gorono libakir rusul yang marang sekarene pira-pira rusul. Listirokihim krana sekutune para rasul fil maji ing dalam teko bitauhid lan tauhid. Asroknahu nenggelamno ingsun hum ing kaum manuhin jawab ulama. Kaum Nabi Nuh tak tenggelamno wa ja'alna lan gawe ingsun hum ing kaum Nabi Nuh linasi maring manusa badha sause kaum Nabi Nuh lan kabeh to sause kabeh ayatan ing ayat ibrotan ing dadi telok napa ibroh dadi napa percontohan wa a'tatna lan nyiapno ingsun fil akhiratil akhiratil zalimin akti biro-biro ten al kafirin adaban ing siksa aliman kang larang mukliman tegese siksa sing larang siwa masalahane perkara yahulu kang manggon apa mah yahulu to yahilu ini pokoke nak halal yahulu manggon nak halal yahilu halal nak halal yahalu mudari bahasa Arab kacau tenan ganti bahasa ayo kena wong Arab nak darani manggon yahulu nggih nak darani halal iku yahilu tapi nak mudari yahal mulane misale fat i'anatu talibin fi halli al-fadhi fathil mu'in maksudnya i'ana iki mudari lafaz sing sulit dalam kitab Fathul Mu'in tapi nak darani balak hululul balak kena balak jenenge hululul balak mukliman ingkang larakna siwa masa